anake wong pira? Anake sapa? Heeh, kok anake wong pira ki piye to jenengan ki? Cah iki aja nesunan no. Lah kok anake wong pira? Lah sing tak takoki kene lho, kowe anake wong pira? Anake wong pira? Ya anake wong loro to. Lho rampung perkarane. Lho tapi kan ngene iki konotasine masyarakat banyak anake wong pira berarti wakeh. Oh iya kaget to Mas. Kuwi sing kleru sing panompone kejeron to Mas. Oh, Nek iya, takokku anake wong pira karek mangsuli wong pira, Nduk? Wong loro. Lho rampung perkarane. Iya, iya, Wong iya. aku sing anake wong sak desa ora geger kok. Piye? Kok iso anake wong sak Lah, desa iya. piye berarti Kok dhewe-dhewe? iso? Kupinge, tanggane, irunge, tanggane nang. Piye, Kowe piye? ngarani mbokku ramban piye? Maksudnya wong sak desa iki bapakku omahe gedangan, Hah? ibuku omahe gedangan lho sak desa. Oh, penggo. Bapak jenengan dalem ndi bapak jenengan? Daleme nganjuk. Nganjuk ibu. Nganjuk. Lho wong sak kabupaten malah. Lho. Oh iya, anake wong sak kabupaten malah. Kandhane yo. Iya, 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 Wis iya. bayangno kaya apa rupane Yezal. Oh iya. Iya. Lah Nggih, sugeng dalu. Sugeng Mas dalu Dik Dalang. Lintang Kairo. Nggih. Lama tidak jumpa kita dipertemukan ono ing Getas Cepu. Getas cepu laras. Aku nek Peh. ketemu Mbak Lintang iki seneng tenan. Lah ngopo aku Iya, ya seneng lho Mas ketemu jenengan iki Mas. Tenane. Heeh, seneng banget to Aku ganteng sih, aku ganteng. Ora. Lah ngopo? Lah tak sawang-sawang ya kaya nyawang kebun binatang iki. Kok iso kebun binatang? Kowe iki mbarei nek munggah ki sekali-kali Mas. aja dandan gareng. Dadi Lah. ben masyarakat ki mengerti wajah aslimu. Oh, alah kowe gak paham kok Mas Dalang. Mas Jan Dalang. tumpuk blek lho ning gone sampean ki apa-apa kebun binatang ki kewan iki iso dadi siji ning gone sampean. Ya enek wedhus, ya enek kirik, ya ora apa-apa, ora apa-apa. ora Piye apa-apa. Aku gak paham piye maksudnya Mas Gareng. Lah nggih. Nganti direwangi oneng-onengi piye maksudnya? Aku ini kan gur menghargaimu to, Mas. Piye kok iso menghargai ku sik Kak iso sik piye, piye? Mas? Maksudnya piye? Mas Dalang, Mas Akbar ya dalang kuncoro, dalang kondang, Amin, dalang amin, hebat, Amin. Ya. tur ganteng ning kan rodok. Lho kok iso rada? Lho, lah nek raiku tak hapus ora kalah ganteng to, Nduk. Wah, Alah. lah gemagus Lho, lah. lho, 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 lho. Lek dileleng ngono kuwi Ora lho. percaya takok Mbak Ida lho. Hei! Laras apa Ida? Wong ya ora diakoni ngono kok. Lah, sapa muni ra ngakoni mau? Iya. Iya. Ora nak, aku tenan gumun. Jenengan kok iso Pripan? cantik, luwes pinter, jasane nembangi yo asis. Iki kelas piro? Kelas piro? Kula kelas tunggal SMA. Wah, kelas tunggal SMA wis pacaran durung. Aja sik. Aja Nah, sik. mung pelingku sementara ini nomor-nomor pengkrawit, nomor-nomor dalang-dalang nom dihapus ya, Nok. Lah kenapa? Ganggu karir. Ya Allah. Ganggu belajar sementara nomor wae disimpen. Alah. Mah. Kowe malah ganas kowe. Aku iso Sik, ngene iki jenenge merusak citra dalang. Lah. Kok gak oleh menyimpan nomor dalang? Lah, Mbok kira nggih. dalange gragas ngono apa piye? Nah, piye kuwi Mbok kira iya? dalange tukang ngentek-ngenteni sinden Hah? ngono apa piye? Piye? Mbok kira Jelas, aku Mas. ngentek-ngenteni sinden kula netan tak enteni kabeh ngono apa piye mbok kira? Hah? Bapak Ibu, Heeh. pertanyaan nggih. Nggih. Mas Dalang tukang ngentekno sinden mboten? Lah. Nuwun pangapunten mireng piyambak nggih. Ya bener ta, Nok? Ya. Sementara ini semua dihapus, simpen nomor Om ya. Nih orang ini ngene. Pripun, pripun? Ngene, Mbak Lintang, Dalang. podo-podo jenengan wong wedok, aku Nggih. wong lanang, Mas Dalang wong lanang. Betul. Upama besok wis dewasa nih, wis dewasa lho tak rebut. Ya, Ora ya. saiki besok wis dewasa. Ha. Upama golek bojo, kowe milih sing dadi gareng apa milih sing dadi dalang? Ayo. Iki anu, Ya, bener iki. kon milih sebagai latar belakang profesi. Lah. Kowe milih gareng apa dalang nek kon milih? Ya. Ah. Ya berat loh, ganteng lho aku masam. Ya dalang napa? Dalang to syukur we. Dalang. Milih dalang. Heeh. Ojo ya nduk, ojo. Kok iso aja? Bisa. Dalang kuwi nek dalange rodok bagus, Ha-ha. laris engko rezekine akeh. Ha-ha. Biasane dalang angger bagus kok rezekine akeh. Raben. Ya Allah. Ojo dalang Lah kan. terus piye lek uga dalang? Apik dagelan, Nduk. Lah nyapa lek dagelan? Dagelan kan lucu engko iso tersenyum setiap hari. Ya, Mah. Lah ngopo? Ya mau dikira wong edan bojoku kuwi kok. Maksudnya menghibur ngono to? Dalam kesehariannya menghibur. Lah, Umpama susah menghibur ngono karepmu. Lah kowe kan iso senyum terus. Lah nek karo dalang, umpamane karo dalang Lek piye karo umpamane? dalang piye? Keloro ati. Oh. Bagus. Tanggapane laris sugih. Ha-ha. Raben. Oh. Tenan. iki. Saestu to Mas Dalang? Ora, lah nyatane aku durung rabi ya. Alah urung lakoni kok. Urung lakoni.
takoni. Wis to jangka 5 tahun apa 6 tahun lho. Lah Wah. ping 3 rabimu. Lambemu. Bisa pengen telu ndak ya satu untuk selamanya itu. Lah itu Oh ya bener, prinsip, Mas. prinsip, prinsip. Cinta untuk selamanya. Nek nek Satu. sah secara agama dan negara. Ya. Sebaiknya satu untuk selamanya. Nah, betul. Lho sunah kan sekali. papat, Mas. Ya tidak semua sunnah itu harus dikerjakan. Lho nek iso adil kan gak apa-apa, Mas. Yo. Jan angel ya tiang niki nge Mas. Jane keng pundi to tiang niki jane? Oh, kandhane aku imbah, Dik. Nggih, Ayo salam-salam sih, Salam, salam sih, Mas. Nggih, wah, luar biasa penontonnya sangat banyak sekali nggih, Mas. Kok banyak sekali toh? Wong urip banyak. Maksudnya penontonnya itu sangat goyo perukon, Oh, luar biasa. tumplek blek, Tumplek tek meringking. ngumpul nggih. dadi siji ono Iya, ya. betul sekali. Ditungake muga-muga piye muga-muga piye. Nggih, mugi-mugi panjenengan sedaya ingkang sampun rawuh ing dalu menika pinaringan kabagas kawarasan. Amin. Kawilujengan. Amin. Kesehatan. Amin. Tinebehna saking segala rupeda. Banyak rezekinya nggih, Mas. Sik, hop. Kok Nggih. enek sing muni amin lho? Hah? Amin, Mas. Piye to jane? Ora enek kok. Tak dongakno sing muni amin banter tahun ngarep munggah kaji. Amin. Oh. Nah, sing ora gelem muni amin telat 10 tahun. Nek nak tetep munggah kaji. Mangga ya. Nggih. Ada malam hari ini Iya, live-nya banyak sekali ya, Wah, Mas. 1, 2, 3, 4, Ya, piro, Mas? 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Kowe ngitung tenan pura. Kowe ngitung tenan pura Lah, jane. iya. 83 Mas streaming. Mosok 83. Ora percaya hitung neh. Mosok dalang kok ngitung. Lah mula kuwi percaya ora wis to. Ya 83. 80 iki mergone dalang ya tagek tenar, lagi hebat, lagi kondang, kuncoro. Mula sing streaming oke. Jajal sing mayang gak jenengan. Alah gak ngene iki, Mas. Oh, upamane sing mayang sampeyan. Lho nek aku tetep bunjo saka iki malah. Alah padake cepete piye aku. Upamane dalange bengi kudu akbar salam tapi Mas Gareng Jajak ki dalang Gareng Jajak ngono malah luwih kok iki. Ki dalang Alah gareng penonton jajak. ora ngene iki, Mas. Malah bludak kok dhuwur-dhuwur ya. Ora enek blas ah. Malah renek. Mengucapkan terima kasih dulu Dek Lintang. Nggih, Iya, sugeng dalu Ibu Ida, Mbah Kakung nggih. Kok Bu Ida? Dalang. Bu Dwi. Hah? Bu Dwi. Lah mau sing jare Bu Ida sapa? Bu Ida iki putune Pak Kastur apa dintukno aku. Nggih, lah. punten Ibu. Ibu sinten? Ibu Bu Dwi. nggih. Kalih Pak Badrudin. Bu Dwi wong jenengane lho malah aku kleru ngene. Malah kowe grogi ta kowe. Kowe mau ngerti aku pas gum dandan marai kok. Mula kowe yo grogi. Ye, aku mbok nabut Mbak Ida apa buat kowe? Iya. Tenan to luwih Nggih, ganas to. ngapunten nggih Ibu. Nggih. Nggih mendoakan buat adiknya. Adik sinten wau Mas Danang? Wah, sik. Adik Namanya panjang namanya. namanya Raska. istimewa sekali loh Mas. Raska Panjang. kalih Mas Adik Raska nggih. Revan. Ya. Ya. Kalih adik Revan ya. Nggih. Semoga adik Revan sama adik Raska Heeh. menjadi putra yang soleh, Amin. berbakti kepada orang tuanya. Amin. Ya cepat tercapai cita-citanya Mas nggih. Amin amin ya Untuk rabbal kedua yang alamin. dihitan ya nak, Nggih. selamat menempuh bentuk baru. Bentuk baru. Nah, lah aku coba. Mbok takokke nyapa to? Wis rasa sok paham dhewe saiki aja Oh, saiki. iya. Nggih tadi adiknya lo sudah request Mas. Request. Iya. Ngersake tembang. Ngersakaken tembang. Ngersake apa no? Niki wau ingkang ngersakaken tembang wonten ibu-ibu Romlah. Ibu Romlah. Nggih, ibu rombongan olah-olah maksudnya kok. Oh. Piye to jane iki? Romlah kuwi ibu rombongan olah-olah. Iya. Kalih adik yang dihitankan tadi adiknya request sinarengan Mas. Oh iya iki mau. Terus buat ibunya tadi nyuwun Mbak Ojo lali podang kuningnya ya. Oh, Mboten. saking ibu yang Nggih. Romlah mau nggih. Nggih, mau kula pun Nggih. dikeroyok teng mriku Iki lho. mau ya ono pambutan burobah iki. Apa? Apa? Ibu? Rombongan gibah. Iki yo ngono. Anu dhisik sing gamelan dhisik diaturke podang kuning, Dik. Apa Podang kuning kuning, riyo? Podang kuning dibawani ya. Nggih, Iki juga siap. sik karo tak selani maca-maca surat. Nggih. Iki saking Mbah Lurah Sumber Haji nyobade iki nyuwun caping gunung. Terus ki ana tembang kangen saking Suharti Pawon bojo loro caping gunung oke. Terus iki coba gedeng kapilut kangen ing ati. Oke. Terus iki apa lagi? Oke men, Mas. Lagi. Wis. Oke iki ono iki nyuwun. Napa? Wahyu malah surat kabar. Mbak Purwati nyuwun gungang gering Taman Sari. Nah,
Nah, terus iki nyoba gedeng nyidam sari. Gede sesideman. Yo akeh men. Ya, ora apa-apa yo. Pokoke gremet-gremet watone selamat, sareh-sareh watone piko. Leh. Ah, yo udang kuning dibawani sih. Natian wujud temong peksi. Agar penonton awam yang di live streaming itu tahu Mas Gareng. Nggih. Nadian wujute mung peksi itu bahasa Indonesianya apa? Oh, jenengan Lah. yang menerjemahkan. Aku lho Ya. lulusan bahasa dan sastra, Dik. Wah, berarti iso lagi. Alah turah gamping no. Apa? Apa Nadian jare? wujute Nadian mung peksi artinya. Walaupun hanya berwujud burung. Oh iya. Wah. Peksi manuk. Iya. Manuk. Berarti adike sing dihitan peksine ya lah kok maksudnya. Ya wis pokoke walaupun hanya sebuah burung. Ya, seekor. Seekor burung kok seekor burung. Terus, Membuat tali asmara. Mas aja nangis, Mas. Kok nangis ekspresi iki lho, Nok. Kowe ya ora paham kok. Ekspresi kok Oh nangis. iya Mas, kali disapa teman-teman WMC hari Oh ya, ini. alhamdulillah. Hadir semuanya, Sugeng WMC, Dalu, Om Sugeng Karno, Dalu, Sugeng dan Dalu, Om kawan-kawan. semuanya nggih. Nggih, Masya Wah, Allah. sangat Mas Karno beliau juga hadir berkon- toh, Mas Karno? Komplit, nggih, Mas. hadir hari ini. Nggih, Mas Karno ini Nggih. ketuane. Ya. Lah nggih, leres, Bendaharane Mas. Mas Karni. Oh. Mas Karno kok Mas Karni Ya gitu. yuk, Mas Karno iki ketua. Oh. Bendaharane Karni. Ya wonge dadi siji kuwi lho, Mas. Mosok? Heeh, piye to? Sekretarisnya kartu. masa kuat. Yuk, terus. Halo manis termerak ati. Artinya, Lanjutkan. Loh, artinya apa? Lanjutkan. Asik aku ora mangkat yo. kok iso pasti kira mangkat halus? Halus Halus. dan manis. Merak ati itu apa? Merati itu mempesona. Wah. Nggak paham lah aku lulusan sastra kok. Halus, manis, dan mempesona. Mempesona kayak Iya. Mbak Lintang Kairo. Hah? Halus, manis, mempesona. Karo Mbak? Karo Mbak Ida. Mbak Ida ya. Terus. Wis suwe nggonku lelono. Artinya apa Mas Gareng? Sudah lama aku mengembara. Wah. Aku kok Dek. Jas. Lulusan? Isi ya. Oh iya. Isi ndi? Purwodadi ya. Isi ki Solo, Jogja kok isi kok Purwodadi iki lho. Anyar, Mas. Oh anyar. Aku rektore. Mahasiswane akeh. Loro, Sapa kuwi? siji adikku, siji anakku. Iya. Dosene bojoku dhewe. Kampus keluarga apa piye? Terus? Golek isi podang jenar. Goleki si podang jenar artinya Mencari seekor burung podang kuning. jenar ki kuning. Jenar iki kuning kayak serasukan panjenengan ageman panjenengan jenar. Nek wilis apa Mas? Wilis iki Pak Deku. Warnanya itu warna apa? Wilis itu. Widodo wilis jenenge Ya, wilis. Pak Deku. Wilis ki Hijau. Hijau. Wilis kok ijo to? Wilis hijau. Alah lah iya ijo.